Yati. Request. Ya po. Kok gentung? Yes. Aku ya iso kok ken. Kokrok Mas. Ora rapet ta iki rapet, kecer. Yo parkoe. Parkoe. Arepe nganti marepe. Padha prono. Rono. Oke, Dek. Ya lo ya. Nek kira-kira bingung. Melumah wae ya. Ayang. Sabda bayi orang Pongsirara Tegyo Sisi. Sekolah wonten pundi? SMP. Weh. Semene ke SMP. Lah kowe SMA iso nguyohi gurumu no semene. SMP Mamang Likuro ya. SMP ki opo? Sekolah menengah tingkat pertama kuwi opo? Mboten. Lho terus? Ayo sampun manak pisan ngono wae kok. Pripun Mas Da? Kang Gareng. Dawuh. Iki guru lho iki. Oh, Bu Guru. Guru mutan. Oh, Bu Guru. Nami kula niki nek pamane dadi apa? Duwe bojo malah sip. Lah ngopo sih? Ana nang sekolah ngajari murid e ta? Sudah bisa belum? Ayo diulangi. Heeh. Apa mau dibojo malam pertama ya? Ayo sudah bisa belum? Yuk diulangi. Ya diulangi lagi. Diambil nilai. Ya. Ngaten. Ulangan. Hurufnya lurus depan atas titik apa? I Bu Guru. Mm. Bu Guru I. Hurufnya melingkar memutar apa nana? Niku S anak. Bu Guru S. Yes. Ada huruf kakinya tiga apa nana? M Bu Guru M. Kakinya tiga. Bu Guru M. Maksudnya kok murid-muridnya kok sembrono lho? Hah? Bu Guru, maksudnya kok wis pinter? Lho lah iya kan jenenge murid kan wajib bertanya. Supaya ini cerdas. Lah ya ngono ta? Nggih, nek M niku cara ngene kula njemberi. M. Apa ta Mas? Huruf M kok njemberi iki ta? Desa niku mawa cara negara mawa tata ngoten nika. Desa mawa cara negara mawa tata. Nggih, nek beda silit beda anggit. Eh, kok koyo ngono bareng. Apa? Thank you.
sembah nuwun. Iya, Pak. Heeh. Dikancani karo penyane Mas Gareng Tralala. Kuwi. Sang legenda, Nduk. Lah iya. Mas Gareng Tralala iki ora kelir sing kae lho, Gareng nggon Sangkuriang. Mbah lah iya. Heeh. Wong anggar nyetel Sangkuriang kuwi wis lagune angge-angge orang-orang. Ha iya. Senggane woyo-woyo. Ha iya. Aku wis favorit banget. Ha iya. Ya engko diaturi munggah panggung. Ya saiki ora kok engko ngono to. Heeh. Ya wis dandan ya wis ngorek-orek muka. Oh. Iya. Sepati ya Mak, sepati lagune apa sing gayeng? Ya lagune men manut kanca-kanca sing gayeng apa? Sing dangdut apa? Sing hip hop ngono apa lah. Iya. Ayo, liyane Jeruk Garut karo liyane apa Manuk Dadali. Oh iya. Ola premila. Monggo Mas Garek. Salaman sih. Aja. Ya. Nggih, sugeng dalu, sugeng njih pangesne. Ya. Ngagemik, ngagemik. Ya. Nek ora ngomik ora apa-apa, nek telake kuat bengok-bengok. Ya. Sugeng dalu. Mak Cange. Sugeng dalu Mas Gareng. Mas ya. Dalang. Idola. Lho kok idola? Iki darang ora larang. Ora njur ngono to, Mas. Cita-citaku kelakon wengi niki. Lah pripun? Aku kuwi duwe cita-cita wong dadi Gareng ki ya wis suwe. Heeh. Ning kepengin banget sak panggung karo Mas Yusuf Ansori. Heeh. Karo kadang okay. Panitia, nyatane wengi iki aku dipertemukan karo Mas Yusuf Ansori. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Iki mergo kadang panitia warga masyarakat sing ana ing ngargo tantra, ngargo tantra. Tantra. Iya, ngargo tantra ya Mas ya. Nggih, bener. Nggih, nggih. Wah, pangapunten rodok telat. Lho lambut, lambutan napa-napa? Dadak ngombe obat untu. Lho, lagi ne. Teko kene dikeki wedang panas. Heeh. Bar kuwi dikeki nyamikan sing jenenge ketil apa kotil kotil. Wah sekek nopo Pak niki pohong. Wah nggih enak tak pangan klethok atose. Ayo kasih ngono kuwi ciri khas ning nyatane rong lodong tak go mulih wong batin mah ya akeh. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas. Ingkang baku nderek nguri-uri budaya, nderek ngregeng lan gayengaken pentase Mas Yusuf Ansori utawa terkenale Mas Masda. Nggih. Kula tenan lho Mas, YouTube sampean ki ngantek tak subscribe ping pindho lho Mas ngantek. Lho. Ateneh ra sida subscribe ben marem pokoknya aku ngono. Tadi ngene ya Mas, nek subscribe ki wis pisan. Ku nek tok pencet subscribe meneh ku ra sida subscribe. Batas kok baleni nyapret meneh ngono. Lah nggih. Ya engko tak sapret meneh ping pindho neh ngono Mas. Kok ping pindho neh. Ayo ra sida subscribe meneh. Eje. Iya. Gladi wano nderek tepang salam seduluran muga manjing sing seduluran karo Mas. Amin amin. Yusuf Ansori kalian kula warga seni Karawitan Ansor Laras. Ansor Laras. Sukonedo.
suka ki seneng nedo ki mangan. Lah iya. Dadi niki paguyuban mangan terus ngoten. Paguyuban pas mortal. Pas mortal, pasukan moro nguntal. Iya. Dadi nek suka nedo ki seneng dahar. Nggih. Nek pas pas mortal. Mortal pas teko moro terus mangan kabeh, nguntal kabeh. Dahar bantal. Aku rawani muni nguntal ngono rawani kok. Ayo ora apa-apa, Pak. Iki conto iki mau ngono. Nggih. Ugi bekti langsung kem kula kangge warga masyarakat wonten ing ngarga tantra mriki. Nggih. Mbok menawi kula wonten ngarga tantra niki kula hitung sampun kaping pisan niki. Nggih. Hah? Pun ping pisah niki ning muga-muga ki ora mung pisah niki. Lah nggih. Ben taun dinggo. Iso awet-aweto sing dadi sedulur karo warga masyarakat wonten ing Arga Tantra mriki. Amin, nggih. Bersih desa bersih dusun. Niki mung sak dusun mawon kados ngenten apike, kados ngenten berkase, kados ngenten kuwate, guyub lan rukun warga masyarakat ngantos saged nimbali dalang kondang Ki An Ansori, Ki Yusuf Ansori, tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Luar biasa. 200 kakak urunan nyatus iso kaya ngene api. Kadang kalau sing sak kelurahan kakak 500 we urunan 50 we sambat. Tur ora nanggap wayang nanggap elektron. Nek niki pancen ketok banget nek dusun sing budaya ya Mas. Nah, pancen cinta budaya. Cinta budaya. Pahlawan budaya Mas. Pahlawan iya. Budaya. Nah, nulungi kanca-kanca ora padha karo pahlawan budaya. Nggih, tegese iya. Ngurip-urip budaya. Bener, ora mung nguri-uri ning ya ngurip-urip. Dadi ora mung sekedar slogan utawa kuar-kuar, mari kita lestarikan budaya ning gak tau nanggap kecut nah, ya Mas ya. Wis pokoke sing apik ya kaya warga ngarga tantra kene iki. Sing penting menang-menang terus nanggap ngeten nah, iki. Niki pendak tahun nggih. Nggih. Pendak tahun. Ora kompak. Sing kono nggih sing kene setahun pindho kok ngono. Kok malah luwih pol to nek setahun pindho kuwi. Maksude iki rong taun pisan ngoten. Oh, no. Merko diselingi sing setahun kanggo kanca kaneman. Oh nggih. Nek nonton warga masyarakat sing kaya ngene apike guyub rukun bersatu terus dadi kaya ngene apike nggih to. Endah dipeni warga masyarakat wonten ing ngarga tir ngarga tantra mriki kok nek nganti wayangane rong taun pisan kok ora setahun pisan kuwi rugi. Weh, sebabe Mas. Rugi tenan. Kok kok iso rugi? Nggih, sing rugi kula njenengan. Lebu mbak-mbak pesinden iki. Iya ya. Ayo nek iso ya pendak anu wong jenenge ya ning penting ki budayane mlaku kabeh. Wong mriki reyok nggih enten. Lah nggih topeng ireng. Wah kathah pokoke. Kathah niku kula jantan nggih karep pentul macan niku wonten mriku kok. Ngene Pak sinten niku mau? Ah, nggone Pak Minggir. Lah ya nek pengin slamet mlakune minggir ngoten. Pak Slamet. Daleme wis pendopone elok. Wah, reyoke pirang-pirang set. Wah, kula janteng kamar mandi, teko kamar mandi banyune kimplah-kimplah, ciduke ora enak. Amat. Eh mau sing keri dhewe nganggo ki wiyaga. Kaya iki mbuh kalu mbuh piye, Mas? Ora ro. Nedo kok nedo siwur ki po ya enak. Senane ya. Aneh alhamdulillah. Tur dasare nggih Pak Lurahe. Wah, niki nek tenan niki Pak Lurahe pokoke bangga. Lah nggih. Dadi lurah kene kudu bangga wong marga masyarakate guyub rukun bersatu, nggih to? Beda pendapat ora njalari pegat, beda penemu ngarga tantra ora padu, beda pilihan ngarga tantra ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan marga masyarakat ngarga tantra. Umpama kula lurah lan lurahe kadus kepalane teng mriki kula bangga seneng margane ngeten iki. Langgih, tapi nek umpama kula lurahe mriki kula isin. Lho lha pripun? Wargane masyarakat wis urunan nanggap kok lurahe urung lho lha ku isin aku tenan. Dadi men pribadi person ngono ya Mas. Nah, ayo heeh masuk. Dadi taun iki masyarakat nggih. Ku taun ngarep lurah. Nek iso sasi ngarep bae. Nah,
Iya, Cacak. Cacak. Cacak iki manajemene kudu ngono iki, Mas. Cacak iki Cacak. Nggih. Sungkem bekti kula Pak Kepala Dusun. Nggih, Pak Kepala. Jenengane Pak Suprafit. Hmm? Pak Supra. Pak Pak sinten? Supratit. Nggih niku lah, Pak Imam. Bayine lenggahe pundi ten iki? Entar nggih, Pak. Gen kursi lenggahe gen kursi. Kok ya nek sing mantuk to iki sing endi to iki. Nggih, pokoke sehat kangge Pak Lurah Su. Nggih niku wau. Nggih niku wau. Nggih. Ayo ngomong lagi pisan iki ya, Mas. Lah nggih sami. Nggih, ya semoga-moga dongane Mas kanthi bersih dusun wonten ing ngarega tantra mriki, mugi sedaya warga masyarakat pinaringan ayem-ayem tentrem. Amin. Tebih ya. Saking sedaya godha pangrencana caket kabagian kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Pinaringan panjang umur kathah rejeki berkah barokah. Amin. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung keselamatan. Ah. Ngarga tantra slamet donyane ya slamet akhirate Allahumma. Amin. Sing joko-joko sing prawan-prawan muga-muga gek ndang entuk jodho Allahumma. Amin. Sing rondo duda gek ndang rabi Allahumma. Amin. Sing tua-tua gek ndang lho munggah haji. Nah, Allahumma amin munggah haji. Munggah haji. Nah. Wis daftar wis ke tahun mbuh. Nggih, kaya kula Mas okay. Yusuf iki sok ben yo haji ne haji sokeh. Nah, lho. Tegese sokongane wong akeh. Ditanggap kono-kono-kono dilumpukke terus nah, nggo ibadah haji. Nggo nabung. Leres. Iya. Dalang muda isih enom sekolahe pinter wayangane hebat. Itu tur urung kambon wong wedok. Ah, iki lho. Dalang ki anggere ngene iki calone tenan, angsare apik. Sing ngomong sapa? Sing ngomong urung kambon sapa? Wong kula ya urung tau ngerti nek jenengan iki mambu wong wedok kok Mas Dati. Dalang sing suci iki ngeten iki. Oh bener, heeh bener. Aku jan aku wong wedok urung tau srawung kok Mas. Ngono kuwi, aku nek mentalku nek nyerahi wong wedok mboten iso kok Kang Gareng. Lho nek pacar sinden ki entuk. Wah ra doyan. Lho, pacar ki saka tembunge jarwane ki pacangan acara. Woi. Ana dalange kok ora ana sindene. Woh, lha berarti semene iki yangku kabeh. Iki pacar. Woy, pacangan iya. Acara. Heeh. Nggih ngoten. Nah, leres. Ora kok tegese pacar konotasi terus dadi kekasih bukan. Woi. Ning pacangan acara saat pementasan. Bener, bener. Nah. Yoga ku ya pacarku kabeh. Iya. Mbok diperiksake, Mas. Sapa? Sejak kapan sampean suka lelaki? Ora lho, jare pacangan acara. Pacangan acara. Iki sing nyengkuyung. Nah, sing tak maksudke kuwi ora kok nur. Lah nggih nggih ngoten niku. Wah, jan nyenengke tanan sowan wonten wah hawane adem nggih teng mriki nggih. Lah iya teng mriki warga mriki mawon nonton jaketan sarungan sing gawa kemul kamli. Ya ta? Garenge ning panggung, panggunge dhuwur nganggo gondel. Ngene iki nek ra dekengane pusat apa ra wis tepar ngene iki. Bener, bener Kang Gareng. Iya. Heeh. Anu iki nembang nggih Kang Gareng. Lah mun monggo. Ngaturke lelagon iki ana pamundutan. Caping gunung dijenglengke saking Bapak Widodo calon DPRD Kabupaten Magelang. Rawuh PD Perjuangan. Rawuh begini iki. Lah niki mun nyawer lho 200. Iya, alhamdulillah. Pak Widodo niku. Lah nggih. Wah, nganeh-anehi lho. Lho. Nganeh-anehi tenan. Pak Widodo nyawer 200. Heeh. Nganeh-anehi tenan. Lah biasane pira? Biasane 500 lho. Heh lah. Nganeh-anehi. Nek ngono iki saya utang 300. Kudune lho, kudune iki. Nganeh-anehi lho. Widodo kuwi seneng, Dodo kuwi weweh, seneng sedekah. Tegese ngono. 200. Ya ngene wis bersyukur ya. Namung guyon. Nah, bener. Guyon nek tenan ya ora apa-apa Pak Widodo. Misale badhe nyawer 200 ndek mboten apa-apa nek mboten isin. Iya. Oh, sithik-sithik akeh niku sing penting keikhlasan kok, Mas. Nggih. Ikhlas kanggone sing maringi, ikhlas kanggone sing nampa, lha iki sing jenenge berkah barokah. Berkah barokah. Dikono akeh ning kok ora ikhlas niku ora ning berkahe Mas. Ha wis kur dadi. Wo tenan delalah ki kaya kula contone lho ya. Ha. Bayarane
contoh iki mung contoh lho ya. Bayarane di kolom masa dikeki setitik ning kolom masa dikeki okeh. Lah pas dikeki okeh niku ora ikhlas. Tekan ngomahin dalah anak men ceret. Niku tegese barang sing ora berkah niku ngoten niku. Mula sing penting keikhlasan. Keikhlasan hati. Leres. Sabar sareh nerima. Sabar sareh narima. Lah kanca-kanca iki titele ya do SSN kabeh. SNN ngante N oke ngante SNN. Sarjana seni. Ora. Lho SNN iki? SN SSN sabar sareh nerima kuwi mau. Oh, tak kira nek saka sapa sarjana seni Indonesia. Nek kula SKAR kok, Mas. Apa kuwi? Sarjana karaoke. Weh. Dadi nderek pripun ajar-ajar nakal kalih kula? Penguasane kaya iki. Ben ngerti piye rasane mangku purel. Kek. Nek arep ngecak sing ngempul kae, walah kae doyan. Ah, boten, namung geguyonan iki mawon. Nggih. Iki ben dikancani karo Mbak-mbak Waranggono. Iya. Nggih, kathah ya Mas ya. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6-7. Wah, 7 nah. Saka tembung pitulungan. Pitulungan. Dadi warga masyarakat ana kene entuk selalu entuk pitulungane saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Siji, loro, telu, gek tur wedok kabeh, enom kabeh, ayu kabeh. Perawan kabeh. Iya. Nek perawan orangnya aku rarti, berarti. Warung ngecek. Murah, kurang tiba pernah ngono. Lo tegese ngecek perawan orangnya gitu, tak kau nino lo rabi, pak urung wes tahu pak urung. Dicek sekok tangane gitu, nek ali-ali nih pak urung. Umpama sampean ngecek perawan orang atau sakit Mas? Sakit. Carane? Tak kau nih baik. Nek ditakoni rang aku. Ya punya carane men. Nek carane piye? Ya wes ono. Nek carane jenengan piye? Yo carane kula ya ilmu tambal ban no. Ya. Jegurke kedung nganggo wis blek kutuk berarti kuwi wis longset kuwi Mas. Ha iya. Iya. Mana Mbak Yanti ayo jumeneng Mbak. Ya. Mangga Mbak Yanti. Oke, sugeng ta Mas Jar. Lah yo nganggo leren jarang iki lho. Aku lak yo ora paham. Aku nek melu sangkuriang iki ora ngene iki. Lah kepripun? Sanggris woyo-woyo jos ngono. Wis rampung wis syarate wis. Lah ngono kuwi ya. Kula yo bingung nek ndadak nganggo mandek barang iki. Nganggo tambahan. Hah? Men-men suwe. Saudutan ya. Lah kok lak yo lalingeng. Iya. Maksudnya men suwe wektune. Nah, iya. Mergo wayangane teko esuk. Nggih. Paring asma sinten wong ayu? Kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Pi dalem saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidulipun? Panggang. Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Gunung Kidule. Endi? Bambang Lipuro Gunung Kidul. Bambang Lipuro. Heeh. Kuwi ngendi Mas? Gunung Kidul Bambang Lipuro kuwi. Ya mboten nyambung. Bambang Lipuro ora ngerti kok Mas, kula ora ngerti. Oh, lah ya sok dolan mriko. Iya. Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Gunung Kidul. Objek wisatane apa? Objek wisata. Wah, luar biasa. Kuliner-kuliner. Kuliner manusia ya ana kan. Bakul kroto. Kata. Lah kula niki sok golek kroto. Berarti sok makani manuk. Nggih. Oh ya iya. Kula nggih makani manuk. Lah iya. Bakul kroto kok ya krotone nggo makani manuk. Nggih. Anu, taksih sekolah napa sampun taksih garu... sekolah. Nggih. Siji bae. Sekolah wonten pundi? SMP. Weh. Semene ki SMP. Lah kowe SMA iso nguyohi gurumu no ngene. SMP Mamang Lipuro ya. SMP ki opo? Sekolah menengah tingkat pertama kuwi opo? Mboten. Lho terus? Ayo sampun manak pisan ngono wae kok. Iya. Gene ya wis manak pisan. Masih sekolah SMP. Lah gitu SMP. Kaya rapet-rapet to. Eh, nek dijari ngeten iki ya rapet. Makune lho Mas, Mas Yusuf makune lho Mas. Lah nggih. SMP kok mlakune wis ngene ya ra mungkin. SMP kok ngene.
ra mungkin. Rapet lho niki rapet. Niki lho rapet. Nggih, badhe nembang napa? Caping gunung. Wonten pamundutan Caping Gunung. Ning iki ngene ana kabar gembira. Pripun? Bu Indri badhe minggah panggung. Sinten? Bu Indri mung maju nyawer tok. Sik-sik. Bu DPR. Bu DPR. Wah. Bu DPR sing maringi 200 niku mau? Seneng setunggal. Niku lha Pak Widodo. Pak Widodo niki Bu Indri genti. Nah, niki Bu DPR provinsi. Nah, iki jenenge berlomba-lomba dalam kebaikan. Benar sekali. Ya, ya benar benar. Oke, kudu dan hukumnya wajib. Nah, ngen kula mriku nek DPR munggah panggung kok ora nyawer, langsung dimutasi dadi Linmas. Ngen kula. Ngen kula. Ngen kula, Mas. Ngen kula, Mas. Ayo. Ayo kayak piye? Iki jenenge metode mensejahterakan ekonomi ngene iki. Nah, ngoten niku kok. Iki engko anggere munggah panggung nyawer. Wah, peredaran darah lancar niki, Mas. Heeh, ya sak menika kemawon. Ya. Bu Indri, sepati ta. Monggo. Nonton kurang lebih 15.000 luar biasa. Pangapunten Ibu Ri Bu Endri Bu Indri Bu Indri nggih E N D R I Bu Endri Bu Endri Bu Endri DPR saking provinsi Jawa Tengah Jawa Tengah luar biasa suatu kebanggaan warga masyarakat duwe gawe bersih dusun dirawi Bu DPR saking provinsi Jawa Tengah tepuk tangan tepuk tangan. Matur sembah nuwun Bu Endri nggih. Sami-sami sugeng dalang, sugeng dalu. Apresiasi kagem panjenengan. Nggih. Kula nembe pindah menika. Nggih. Ningali midhangetaken pagelaran ingkang dalangipun tasih imut-imut. Nah, nah. Mongko hukumipun, Bu. Aduh. Hukumipun DP, DPR niku mboten namung ningali, Bu. Pripun, Pak? Nanggap. Iya. Oh, matur nuwun ya Kang Gareng. Nah, sip. Aku main dulu ya. Heeh. Ngono ya. Kang rambut sak kenono aku. Njuk nomere, njuk nomere. Nggih. Okay. Mengke kula aturi nomere kula. Nggih. Okay. Begitu kula mboten mangertos bilih dalu menika panjenengan ingkang nggih. Okay. Dalang. Nggih. Okay. Kula buka YouTube sambil ningali. Nggih. Okay. Luar biasa. Followeripun top ingkang mirsani streaming YouTube-nya juga luar biasa. Yeah. Ternyata engkang telat, engkang terlambat mangertos bilih enten dalang alit. Nggih. Okay. Tapi suwantene kados kiseno. Nggih. Okay. Nembe dalu nika kula ngertos. Wow. Terlambat niki Mas dalang. Ya Allah, yes. Mangke kula pasang teng status kula teng Facebook kula kersanipun tambah kawentar wonten seluruh Indonesia. Donga pangestunipun nggih Bu. Iya. Niki Pak Mas Gareng. Mas Gareng. Nggih Dion Bu. Dion. Pak kok Dion. Dion ilang iki. Ngadiono Bu. Ngadiono. Dion. Ah napa lho Bu ngene. Niki napa yen dadak ngene barange. Alah apa? Mau ngejojoki kok ya. Nek mboten kersa kula suwun malih. Ah, kok ketimbilen lho Bu. Dadak nganggo ngene barang ki mong kersa rawuh wis matur nuwun suatu penghormatan kok ya. Dadak ngene barang ki ngopo? Tenan ora iki. Kok ya rasa
Ping apa kowe? Ping apa? Diitung kali. Oh ya ngeten iki. Mas Gareng diitung. Namo Kang 100 ki. Mboten sak yuta, Bu. Saru. Saestu, Mas. Heeh ta. Kula bloko suta blak kutang kok senengane kula niku nek ngomong apa anane. Ibu maringi sak yuta. Sak yuta. Alhamdulillah. Nyicil 500, Mas. Ora sidono. Ora sidono. Mengke dadi karo nggone Pak Widodo 300 dadi sik 800 ya Mas Rangenak. Rencana. Rencana. Nggih, monggo lah mengke ndak kedangon, kedalon. Mboten napa-napa wong wayahane dugi esuk, Bu. Oh ngaten. Nggih, tur niki dalang tanggung jawab kok. Nek ngantek esuk lakone ora rampung, yoga-yoga mulih niki nyritake lakone dhewe teng mriki. disimpen keuangan. Mboten nyuwun sekar, Pak. Oh. Ora mlebu kas sinden kabeh lho aku yo kanca-kanca yo perlu. Gur titip Mas aku, Mas. Aja karo niken iki rasa dipercaya kok. Kula mawon. Kula sik kena dipercaya iku lho. Tak goleke sing sepuh sing ndi. Lah kowe. Enom kabeh. Enom kabeh. Ya wis. Jangan. Tetep kene. Iki bendaharan. Nggih. Niki napa, Bu? Mboten ku nemu kertas kosong, mboten nenten isi. Nggih, kula tulis. Donasi masuk. Siap, pun kula tulis, Bu. Mboten nggih. Mas Galang. Nggih, kersaken tembang lalagon menapa? Napa nggih, kula kok mboten patoso apa? Napa kelangenanipun napa, Ibu? Anu angge-angge orang-orang mama. Iya. Napa? Angge-angge orang-orang. Oh, manut. Iringanipun krawitan. Nggih. Dados tembangipun tembang Jawa. Lagune Deni Cak Nanang sang mboten. Saget nggih saget. Nggih saget, tapi niki sing nembangke cak matane suwe-suwe. Lah ngopo? Ora iso, Mas. Kanca-kanca sinden ben dikancani ngono. Aku ya wis deg-degan wis kadung nampa duwite lho, Mas. Mboten kula suwun malih. Namung mboten saget mboten napa-napa nggih, Bu. Peraturane tetep uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Gareng nggih. Niki pareng mboten nyuwun lagu solonan ngoten niku. Saged niki cak nan utawi sinten Mas sing sampun solonan yogjonan ngawinan saged dipun. Sapa Mbak? Apa? Nek solo solonan. Yogja yogjanan. Bantul bantulan. Ngawi. Gah rerek omong aku cah pusat kok. Monggo. Sekare napa nderek? Mas jenengan ses to? Nun nggih. Padahal itu mbak sike tasnya alet kok pun ses gue mbak senap nah ini gini kebutuhan kok iya gak ngatan ke jalan Storoyo Wiyoko mbak-mbak sinden Kang Cantik wah Mas Gareng matur nuwun sampun menghibur masyarakat ngargo tontro mungkin sebagian sampun nate ngertos kulo karena sering berusuhan wonten daerah Sumber daerah Dukun nggih mugi-mugi ngajeng ke depan kalau sakit terus maring kawi gatosan datang masyarakat amin, Sumber jay. Masyarakat Dukun ngaten matur nuwun sembahun ibu sehat selalu amin. Lancar rezekinya tansah ditresnani sak pepadane urip selalu di hati masyarakat amin matur nuwun niku terima kasih nggih amin nggih kula dherekke 500 sok Mas manusa kene. Dari akan Bu, nggih. 500 lho Mas, sing becak ya 30 dina lho Mas. Matur suwun. Wis tekan kok. Wis tekan mata. Golek editku 500 mau ngantek. Mulang ora. Iya, iki sing caping gunung riyen diaturke. Manut, kula manut. Nggih, ngagem bawa? Ngagem. Ngagem jenggleng? Ngagem. Paket komplit. Nang gendok loro. Iya. Caping gunung nganggo ndok loro. Mateng mboten to, Kang? Heh? Mateng apa setengah mateng? Setengah mateng men nek dianu ki iso njedot petes. Gak bahaya ta. Ndok kok mletos lho. Mletes. Iya. Mangga. Saben bengi. Saben bengi. Nyawa. Iya, Tri. Anu, Tri. Oh,
ditenono sak tekaku. Jenenge Ansor Laras, kerawitan sing paling hebat. Ora nek kok kanca pengrawit ngantuk yo ora nek. Huak, huak nek rene sing ngantuk huak. Kompak, aku mumbul mesti dijenglek. Ora. Duk telat kok ngene. Oh, iki ora beres iki. Sampean Laras Ansor kok. Heeh ya. Nek iki tenan Mas. Jadi nek pengrawit ngeten iki luar biasa. Nggih. Tepuk tangan dulu dong untuk pengrawitnya. Ya. Umpama aku dalange, tak tingkatkan kesejahteraane ngene iki. Lho la wis, selalu kok Mas, selalu saya tekankan. Yang bahagia bahagia saja kalau mikir, yang enggak usah perlu dipikir jangan dipikir. Kuwi terus masuk meningkatkan kesejahteraan karo kanca-kanca yo. Nek ketemu yo jajake, cak dolan, ngono kuwi termasuk ya. Iya. Wong gur jak crita wae kok sejahtera. Lho. Ning wong ya crita bungah kayak iki tegese sedekah ya Mas ya. Ya. Eh Nduk. Ayo Tri, anu Ti. Tri, Ti, Ti, Ti. Sidane iki Tri apa Ti lho? Ti. Mbak Yantri. Yen memajang mung karo janur kuning. Se. Apa Mas? Ngenteni. Oh, ngenteni to. Variasine ngene. Entenono sak tekaku. Iya, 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 iya. Jan jero tok suwe de. Urung Mas. Oh iya. Urung. Anu nyelehke tabu ning keseron Mas. Asline ora kok kleru ora. Ning nyelehke tabu ning keseron ngono. Keseron. Jenenge pengrawit ngene iki tenan Mas. Lha nggih. Elok ngeten iki. Kok anggere aku mumbul mesti dijengleng. Pas to. Gawanku kok. Oh, gawan. Wah, baleni. Nek dibaleni malah wis ra iso. Ngono ben sak karepe dhewe. Urung saate kon baleni. Wah, dereng. Urung to. Dereng metu kok. Hah? Suarane urung metu lho, wis diarani apik. Aku iso teko kon. Pikir aku kok iso terbang teko ngendi-endi. Urung metu, aku ora ngerti metumu ki piye ya. Aku ya guru-guru mak. Cis. Ya. Kapan wae wetan. Ngapa Mas? Kowe kaget mergo banter ngono. Dengaren wong budek iso kaget ya. Urung budek aku ki. Berarti rencana arep budek. Ya kadang sok budek, kadang sok ora. Kuping kok pilek. Ora pilek, Mas. Apa? Yo. Pilek, alah pilek. Asitan. Pacitan Sari Jalana. Ayo. Hai. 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 Yeah.
wis obah. Endi? Loh. Obah lho nek digamel iki obah. Iki wis sereram kok. Goyangan iki jogetan iki ana telu. Apa wae? Joget luar. Joget dalam. Joget promosi. Kok promosi? Joget luar wis. Wes. Tak jogeti luar kok ora mandeg. Joget dalam. Dalam. Ketoke wah pengrawite seser, Mas. Heeh. Jero ki ya seser, Mas iki. Napas. Iki seser banget iki tenan iki. Urung kleban apa-apa, Mas. Nyanya roti aku di roti iki lho. Kok padang mbok soroti. Oh, roti iki lho. Emoh turane. Ora urung tak buka lho. Wes expired. Engko wis expired. Urung ya. Tak pek lho nek mau. Rotimu beda. Iki tak pek. Kok tekan roti kok lho sing ndek roti iki. Beda nek anu Mas Dalang lak sari roti. Nek kula? Nek kowe lak rotine beda. Sari apa? Ya bakery apa-apa ngono. Kurang ngerti pokoke sing nek sayape lho. Lali bawa panas hutan. Panas hutan, hutan panas, aling-aling capek gun. Dedek nggo badi yang bojo ndablak cepet no lawang geong dik kentil kentil dik geong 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 kentil kentil kowe muni yo kentil geong geonge kentil nandur cahe neng kalongan nyambut gawe bebarengan drong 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 ae kowe gak mudeng geong kentil to apa to Mas geong kentil ki mosok wis SMP kelas 1 kok geong kentil pelajaran kowe aku pas ra mangkat ora nggon pelajarane wis anak 1 kok geong karo kentil kok ora ngerti lho ora ngerti ki apa di gambare ra Mas. Nek aku tekan nggo gambar sok paham. Maksudnya gambar catatan lagu geong kentil lho Mas. Oh, ana. Nek ana tulisannya aku paham. Terus nabawane sik dirampungke. 500 lho, Dik. Bu Endri, makasih Bu. Wis, besok mindring lunas pokoknya. Sido ora iki. Sido. Nadian waton saraton semopang yoanyan rampung ta iki urung lan urung tenan iki urung tenan kok tewas aku ndagel sampean ngene ora ayo dibacutke sik to ya tembange iya ya ayo Mbak Yanti iya dek jaman berjuang I'm
dong. Iya. Segera bisa nuwun para biyarsa. Yanti. Lah ya Mbak Yanti duwe kanca Tri. Iya. Lah ya kuwi. Elingku ya kuwi kok. Mbak Yanti. Iya. Ngapa, Mas? Mboten napa-napa. Kesel. Wah, ora nyambut gawe kok kesel. Jare mangatos. Ora popo. Nek wedang to lele. Ngerti nek Pak Emot cicil bareng kok. Direwangi kaya ngene ya tegel mangan kayane pake. Ah ya ora apa-apa. Iya. Kayak live TikTok kok kayak Kang. TikTok Mas. Oh TikTok-e apa? Sing enek gulane apa ora enek to jane. Ora apa-apa enek gulane kae. Hah. Gareng tralala. Alhamdulillah bali nyawane. Oh iya. Nah, wis tak polo. Iya. Nah. Polo, Mas. Ampun polo. Aku ora iso muni polo e. Nek jenengan mulo aku ya lara no Mas kene iku. Polo. Polo, iya. Ora polo. Polo, ya. Nggih, niki mau Mbak Yanti. Mbak Yanti. Caping ya. Gunung dipun aturaken kangge Ibu Dewan ya. Saking Provinsi Jateng ingkang kinurmatan Ibu Endri. Bu Endri. Nggih, yeah. Bu Endri. Wontene Caping Gunung kuwi pamundutan saking Bapak Widodo. Nunggak semi kalian Pak Widodo. Terus nunggak semi. Ayo padha ta? Pak Widodo yang ngersakne kuwi, Bu Endri ya dipersembahkan tembangin niku. Oh ya neng ora kok. Wah, neng ora kok jare manut ngono. Lah aku arek ngeki kuwi ya. Anu mboten badhe nyaos ini kok ngake Bu Dewan. Iki karo Mbak Niken sing go Bu Dewan. Oh iya. Ayo. Ki wis nampa dhuwite kok arep angrem wae. Ayo pre ngatek kowe. Sinden anger bar diisi terus senden ngorok ngentut ngeces. Yeah.
dalam Mas Gareng. Mas Yusuf, nggih. Pangapunten niki wonten dawuh. Pripun nawala? Wonten nawala utawi surat. Nggih. Coba Mas. Diwaca sik. Jenengan sing nggawa kertas e aku duwite. Nah, kek wacanan. Kan bagi tugas. Ya aja kaget sing jeneng Supreh ki ngono kuwi. Lho sing wajib nggo dhuwit ki wong wedok, wong lanang ki ra entuk nggo dhuwit. Terus ngomong sapa? Nek wong wedok kan ndak kok dhuwit kudu primpen, Dik. Lah iya. Lemarine ngendi? Iki ngene iki. Santai wong kuncine sing nggo waku kok santai. Ngono to. Ana lemari kok ra ana kuncine. Kepatak. Kepada kok kepatak. Kepada. Kepatak. Mas Masda Sogok. Soho. Soho pesinden. Soho. Request Bapak Juwari. Bapak Juwari. Lagu apa kowe? Rombongan dari Surumbung. Minta lagu Jambu Alas Lewong Sidorondo Sidopora Megatris. Anu mbok tumbas kaset mawon, Mbah. Oke. Yo ora kena ngono yo. Eh. Bonus 100.000 buat Gareng. Nanti. Oh iya, buat Gareng nggo tuku mori lho. Halo Mas Ki. Lah sing cilik iki ra mbok waca ngesor iki. Ora ding, ora no. Gak. 100 ra cukup kok ya, Mas. Ayo tembange anu. Napa niki? Nostalgia yo Kang Gareng. Nostalgia. Ora masa berpacaran. Iya iya. Ora. Maksudnya Mas, jaman dhisik jenengan kondang-kondange sangkuriang lho. Lagune apa kae? Angge-angge orang-orang lho. Angge-angge orang-orang ora melu gawe melu bolong ngono kae ta. Omong kok momong. Ana rondo-rondone ompong. Kae rondone wis minggat tok Mas. Ora apa-apa. Nek 1000 ne kok rondone kok. Ya golekne lho. Ya golek aku nggawa, aku nggawa. Nggawa rondo. Ya nggawa. Tenan enggak? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi lho, kuwi sing mesti. Milio, milio sing endi? Enggak, aku ora ngerti lho wong rondo karo ora iki. Apa jenengan ta iso bedakne sing rondo ndi sing ora ngono lho? Halah wong kala masa sing perawan malah kaya rondo lho piye to? Angel bedakne iki. Sing endi Mas? Kula ora paham tenan kok ndak kleru. Suka kono nomor loro. Niki? Heeh. Rondo. Kronologine piye? Kok jenengan iki genah-genah iki lho. Lho kok iso iki terjadi iki piye ngono lho? Genah. Sinten iki? Oh sing Mbak sinten iki? Bu Tarni nek nene nembang karo Mbak Niken bae. Mbak Tarni. Sing rondo. Oh sing mobile putih enten tulisane biar janda rasa SMA. Niku apa to? Anti lobok anti jemek ngono kok. Eh, apa kuwi? Omae lho dalane lho dalane. Omae. Oh kuwi mau to. Matur nuwun ya, Mbak. Sak pulpen. Lek pulpen Malang. Malang. Iya, karo Mbak Nika nembang. Iya. Apa lagine? Angge-angge orang-orang? Siap wis to kowe aku iso. Netes banyune mata. Iso iso, sing penting netese mata kok nggon mata lho, Mas. Lah apa nek nggon mata? Kuping? Irung? Nek ya ora ana. Sabun bolongan mesti iso netes. Ya apik nggon matamu to, Mas. Nek metu nggon irung jenenge umbel, metu lambe jenenge iler, metu mata jenenge iluh. Nek metu kuping kok ya ya ayo ayo banyune moto aku nangis ketiban ondo rondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sakranjang panje aku wis rondo rondo tua anakku lio nanging aku sepiso diwala wale koyong goreng telo sapi mana larang regane mas anak limo kita orang-orang melok gawe melok momo ayo ayo
semono wayah kawin nanggap wayangan. Amune akeh tenan nganti yogone oke sing do pingsan. Amplope akeh tenan. Ini wis nampa to? Pun. Iya. Pun tek iki maksude wis didum kanca-kanca, Mas. Kula iki gur nglantar ketok. Ya ora apa-apa, sing lantaran ngono kuwi malah kadang kala sok berkah kok kanggaran. Lha nggih, kula ya entuk ganjaran kok, Mas. Ora entuk wujude dhuwit lek entuk ganjarane, Mas. Nah. Bangeten masa ya ora kan 50 ra kei cah. Niken. Ya kita. Nah, nggih. Ah, mboten. Nggo sangu sekolah sesuk. Mas ora ya wis nah. Ora saru dagelan kok ning panggung mikir duit iki saru. Lah mikir apa? Wis ben dipikir panitia. Nek kowe kabeh ngono. Ora iki lho tenan lho, saya kan jenengan ya. Mboten, mboten Mas, mboten. Malah kok ndak kula tuman utang terus nggih ndak. Ora utang iki. Pun mboten. Murni kok. Ah, maksa rene nak no. Maksa-maksa. Ah ngono ditampa ikhlas. Matur nuwun ya, Mas ya. Nggih, berkah. Tak dongake entuk jodoh sing apik. Amin. Entuk jodoh sing iso ngrumati tresnane lahir batin. Amin. Iya. Yeah. Wayangane sukses. Amin. Ditresnani wong akeh. Amin, ya. Yeah. Satu sedongane ndrindil. Aku ramung tu ora mung turunan wali, Mas. Aku tenan, Mas. Dong aku ki ijabah mergo aku turunan Sunan. Weh. Bapakku Sunandar. Tak kira nek turunan wali, Mas. Sunandar, Mas. Bakul es tong-tong mubeng lho, Mas. Iya, nembangne ya Kang Gareng. Ayo nembang ayo. Nembang melih saged. Ya. Tekno wong wis digelari kaya ngene arep ra ditembangi prayamaneman. Lah. Kalau lagu nih mau sake Pak Juwari wau. Nggih, napa nika wau? Sidorondo. Bener apa? Sidorondo. Lewung jambu alas Sidorondo. Ha iku iso kabeh nek niku kula. Aku anggere iso gleling kae, Mas. Lah iya iya. Aku anggere nyanyi ora iso no sing tak fitnah tukang ison. Lho lah. Ore-ore kok mikir mati ngono no. Iki kurang seru ngono ya, Tren. Asline kene sing ora apa. Jenenge metode anti kewirangan nih ngene. Ben dikancani karo Mbak Yoga ya. Ronda ronda. Jerokar. Pengi Mas Kimpul. Mas Kimpul. Loh, iya. Kempul iso ngendang. Kimpul. Oh, Mas Kimpul. Kimpul. Krunguku Kempul. Niki asmane Mbak sapa? Nami kula Yoga. Yoga. Nggih. Panjange Yoga sapa? Yoga. Maksudte ki nama lengkap. Nama lengkap. Y O G A. Sing cetha makane. Iya iya iya, sing cetha. Nama lengkap. Y O Y O G A G A Yoga.
Kowe kurang lengkap ya, Ro. Tenan iki ora awor pisan tenan tak idoni meteng kok cah ya. Wani po. Maksudnya nek kaya Mas Yusuf lah, Yusuf Ansori lah. Gareng tralala. Niken Asia. Asia apa XL? Asia, Niken. Asia. Kuwi yoga sapa? Yoga Purna Swarawati. No, wis ndek pacar urung? Dereng. Tenan. Tenan. Ora ngapusi. Ora ngapusi aku. Wis ndek bojo. Wis. Lah mau takone pacar kok. Ah kowe nek mung jebak ora suwe-suwe. Wah, jame apik, Mas. Kayak jam kayak jam yoga, Mas. Pengen, Pak. Kotak. Tulisane kok nek jam lak kudune Citizen Alba. Heeh, nek kuwi apa tulisane? Pegadaian. Lho kok pegadaian? Hadiah kok. Hadiah ulang tahun pegadaian wingi ditangkap nang pegadaian wingi. Hadiah ciki kok. Pada kecah tipis. Iya genah kandel wong semono kok. Semene kok kandele semene kok. Semono tipis. Coba nek karo Yanti mau ya beda, Yanti kaya godhong gedang kok. Yanti ketemu aku kaya godhong gedang ketemu karo triplek. Lah ya padha dene. Lah nek iki semene ya genah kandel no Mas e. Iya. Nyanyi apa? Sidorondo? Yo, mbok sidake apa ora? Jambu alas wae. Jambu alas. Kuwi sak kadole pekarangane apa ora? Wite wae ditebas. Ya. Jambu alas. Nggih. Ayo, lanjut-lanjut. Okay. Buka kendang. Kemuyune tresno lan kasih kasih sayange kapan aku lakon dadi jodone sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nalongso rasaning ati yen aku ra klakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, turung rondo aja direbut. Senatian tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno tepuk ganda tepuk tunggal nalongso rasaning ati yen aku ra klakon melu duweni. Jambu alas sakulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah janji dan
tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo aku wis kadok tresno nalongso rasane ngati narak melih. Ya. Enak ya, Pak, ya duwantan kawit sore munggah ya, Mas ya. Langge. Duwantan kawit sore munggah mung sumpahing batin yen kula si dadi kawin. Sing mburi nyenggaki, tak kawin, tak kawin. Senggaan kok, no, Mas. Ya iya, iya. Nembang neh ya Kang Gareng. Iya. Kula. Ayo, Mas. Ayo ngono lho maksud e. Ayo, mumpung lagi cerdas ya. Ah, ranggulinggo. Iya, oke. Okay. Ayo. Karo Mbak Nur Triana. Iya. Yes. Sing rondo mau udu, Mas. Udu. Udu. Yes. Nur Triana. Triana. Iya. Yo. Asik. Berpacu dalam melodi. Dhuwur-dhuwuran dhuwur sapa? Nah iki kedhuwuran Mas iki. Iki mboke nyidha mondo iki. Iki disawang kok ngiringan ora kaya garang kaya Narada. Berarti aku suwe-suwe iki 5 menit kene loro, Dik. Nyawang sak gadok kowe ya. Becik apik to kabare? Nggih alhamdulillah Mas Kiring. Kula kinten nek jenengan ki Amit Sewu Piyai goblok ngoten kala wau. Lah kok mboten pas ngoten lho wau. Lha ngendi kok? Iki tak pas kok iki. Kok keduren ngoten. Ha nek ngene ndangak lara. Jebul nggih. Padha le pinter Piyai Kakung ki akeh sik. Anu ya. Pas tenan iki tenan. Tapi pripun Mas Da? Kang Gareng. Dawuh. Iki guru lho iki. Oh, Bu Guru. Guru mutan. Oh, Bu Guru. Nami kula niki nek pamane dadi apa duwe bojo malah sip. Lah ngopo sih? Ana nang sekolah ngajari murid e ta? Sudah bisa belum? Ayo diulangi. Heeh. Apa mon di bojo malam pertama ya? Ayo sudah bisa belum? Yuk diulangi. Ya diulangi lagi. Diambil nilai. Ya. Ngaten. Ulangan. Hurufnya lurus depan atas titik apa? I Bu Guru. Bu Guru I. Hurufnya melingkar memutar apa anak-anak? Niku S Bu, anak. Bu Guru S. S. Ada huruf kakinya 3 apa anak-anak? M Bu Guru M. Kakinya 3. Bu Guru M. Maksudnya mana? Kok murid-muridnya kok sembrono lho? Hah? Bu Guru, maksudnya kok wis pinter? Loh lah iya kan jenenge murid kan wajib bertanya. Heeh. Supaya ini cerdas. Lah ya ngono ta? Nggih, nek M niku cara ngen kula njemberi. M. Apa ta Mas huruf M kok njemberi gitu. Nek desa niku mawa cara negara mawa tata ngoten nika. Desa mawa cara negara mawa tata. Nggih, nek beda silit beda anggit. Kok kaya ngono bareng. Kata-katane lah ngono. Desa mawa cara. Niku nggih tambah negara mawa tata. Beda silit beda anggit kono karo kene beda-beda cak-cakane. Lah ngoten ta. Saya mbok maksud M njemberi piye? Lah niku jenengan wau kok enten nikune barang niku wau lho. S niku wau kok. Huruf ki nek ngene. Apa anak-anak S? S Bu Guru S. Nggih. Bener. Nggih leres. Sing kados cacing niku. Nek iki ngene. Oh, Bu Guru O. Terus Bu Guru jawab, betul. Betul anak-anak. Ibu guru, Bu Guru I. Nggih. M Bu Guru M. Enggak. Ora. Biasa tanggal berapa? Iki om. Aku kok ya lek jawab kok ya urung ta. M Bu Guru M kudune lak betul ta. Lah kok jawabe urung iki. Preksake. Kok telat kok. Kelainan kok. Mboten. Nyanyi M, nyanyi M. Nggih nami kula Nur.
nami panjang kula Wahyu Nurtiana. Wahyu. Ora Mbak Endang nggih ditanglet ya Mbak Endang, Mbak Yoga. Daleme ndi Mbak? Daleme omahe alamat-alamat. Kula Saptosari. Saptosari kok kono. Mriko. Nggih nderek mawon lha Saptosari mriko ana Mas. Kula bingung ya nek teng mriki. Mriko. Hah? Lah iya saka kono numpak bis rono. Heeh, wis ngono wae. Heeh. Wis di pacar urung? Bojo? Wis? Wes, nderek mawon. Ndongake ayom tentrem, sakinah mawaddah warahmah. Amin, Mas Gareng. Nah, ngono. Mas Gareng menapa Pak Gareng ngono ya? Kakek. Kakek. Kakek Sugiana. Ngadiono. Oh, kakek. Panggilane Dion. Kakek Ngadiono ora Sugiana. Oh, iya. Kok pinten Kakek Sugiana niku sing viral nika lho, Mas. Oh, iya. Aku ora nonton. Aku kok ngerti ya. Nggih nggih pripun. Iso nonton. Iso crita kok. Kula sing nyanjang ini. Nembang apa Mbak No? Krawitan campur sari, rebana apa yasinan. Hadro. Yo. Hadro. Jenengan kok ngoten to kali kula. Lho maksud e iki pengrawit Ansor Larasi apa-apa iso. Lah ngene kula dandan kaya ngeten masuk kon rebananan. Entuk ae lagune ya dana ya dana ya dana dana sawenge uto ya dana. Nek kok ke danane pira? Apa lagunya? Nggih kalau wau wonten pamundutan Mas. Heeh, lewung. Iya. Lewung. Lewung apa Sidorondo? Ya, lewung. Sidorondo napa lewung? Aku manut dadi lewong terus akhire dadi rondo ya iso kok. Wis manut aku. Nggih nyedake sing randane wong. Oh iya ora apa-apa. Nek kula nderek Mas Damawon ding. Ya wis Sidorondo wae. Oke. Ben iso duet ben iku wong ki ora arep takon leren kok. Iya. Sampeyan ngajak niku niate jak nyenengke apa memang arep disiksa Mas kula. Ora yo ben seneng lho. Oh ben seneng. Iya. Lagune Sidorondo. Mangga kenceng-kenceng. Biyen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing bagus kaya mas-mas dak kuwi pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo nanging piye iki kabeh wis kepacut aku pun gagal dadi sekut mula keturku iki tanpa umumu ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo aku ngenteni kau ilang aku muka dadi jodoni ora kena prawane tak enteni randane ora nyono mas lo sabar tepuk ganda tunggal liramu wis tak aturi lo golek
bojo sing bagus welas kemati. Pungkasane sliramu dikawe loro ora murung saiki nek dadi rondo. Totalitas ngaten seluk totalitas kanca-kanca sing menghibur nangge slogane anda puas kami, kami lemas, lemas. Ngaten nggih Mas Gareng nggih ya Mbak Bu Guru. Kok Mbak Guru jenengan kok nggih nderek mawon to kali nganu Mas Dani niki ajeng dhuwur ngeten niki nggih Mas niki angel golek-golekane angel nggih angel golek-golekane sing dhuwur kaya ngene iki jenengan nek ngerti rasane tekon tunggale. Nek sono lho Mas. Dadi nek dhuwur iki golek-golekane angel. Lah jenengan golek ya ora mesti petuk lho Mas sing koyo ngene. Nek wong Jawa lho Mas, janji wong Jawa lho Mas. Ono. Malah semono ya. Keduwuren kok Mas, dadi ora imbang to Mas. Setiap manusia itu ada keistimewaannya tersendiri gitu ada Mas Gareng. Ada kekurangan, ada kelebihannya tersendiri. Ada kekurangan, ada kelebihan. Kekurangan saya dhuwur to Mas, kekurangan saya dhuwur. Nek dhuwur iku ora kekurangan, iki kelebihan nek kaya ngene iki. Iki kelebihan, tinggi. Ngeten nggih Mas Gareng. Ayo matur nuwun. Nggih, suwun nuwun Mas Gareng. Di dalang kok wasit bal-balan to sana. Aku wasit voli ditutuki kok aku. Nembang neh ya Kang Gareng. Oke. Kita mas-mas dah lagi butuh hiburan nih. Lah iya, okay. Aku ini seneng ya ketemu Mak Kang Gareng ini. Agak kayangnya-kayangannya agak cowah. Ayo. Iki ana butia. Nek kira-kira nek rencana angan-angan arep ngajak nopo ora kira? Lah iya no. Jak apa? Jak apa isane bal-balan, poli, apa tinju. Angger ra jak adus ae ra apa-apa. Iya. Niki pun. Niki pun. Mpun. Wah, janawune malah kaya yuyu kangkang lho. Lah maksud e? Tukang nyebrangke para-para iki pun si dlonteng iki mau wis. Mergo wedok dlonteng. Nek lanang dlondong. Sing dlonteng iki mau wis. Kok ora tekan-tekan rondone to iki. Ayo iki ya urutno Kang. Ayo. Iya. Diurutke. Diurutke. Kaya cah nakal wae diurutke. Lah maksude? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Oh, tegese. Kok diurutne kaya cah nakal. Diurutke ya gok karo teko kono iki mulih prawis ngene lho. Diurutke iki tembunge iki lho. Ayo urut satu persatu lho jejer. Iya.
Mbak Tia. Iya. Kowe takon apa? Ngomong-ngomongan malah. Kowe kan ngrumahke bokong ngono apa piye? Iya. Dimu? Bu Tia kae, cerake dlonteng. Sing niki? Heeh. Niki suarane genah apik, Mas. Lah iya. Mangane wis jeruk lho, Mas. Ya. Jeruk semono mangan kabeh. Iya. Sugeng dalu, Mas Gareng. Mbak Tia. Tia. Nggih. Nggih. Ampun ngaten to kok sajake grogi nek kali kula iki. Lah namane singkat to, Mas. Tia, ngono ta. Cekak aos mawon. Ono jane ono komplit ora to? Oke. Apa? Tia no mari main Tia no. Iya. Pripun? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah tak apake ora apa-apa ki. Lho, ya ora pripun-pripun. Ki sejake wedi ki lho karo aku. Lho, ki. Kang Gareng. Wis anyak nyekel ki, wis anyak nyekel ki. Iki wis berpengalaman lho. Eh? Sudah teruji? Sudah teruji klinis. Laboratorium. Standar SNI. Standar Nasional Indonesia. SNI. Wis teruji. Ping pira sing duji? Eh? Wis ping pira? Nguji apa? Lho sing muter uji sing entuk ujian iki mungkin wis ping pira? Ujianku ping pindho. Ngapa? Kuwi nganggo ngono mbok ya sing cetha ora ngui syaratno iki ndak ra mau. Ha iya. Mas. Pa. Kuwi mang. Lah nyelokmu ngono ya, Mas. Ya sing mesra. Oh, tak nimbangi to Mas-mas ya. Dalem dik ngono lho. Piye, baleni? Balen ono sik. Ah wis medhok aku. Apa Cayu? Gah. Gelem ora. Engko nek ning mburi malah tawa. Kang Gareng. Kang. Iki tunggoke bojone lho. Lho. Karwane bojone lho. Karwane kang pundi? Lah kuwi. Sebelah anak mulai nangkil lho. Nyun pangapunten nggih. Saestu. Kula mboten mangkat pangapunten nggih Mas, saestu Mas. Saya itu Mas ngapunten. Apa ora? Soale kula ya tau ngrasake Mas. Duwe wong wedok digodho wong lanang piye carane ngrasane. Ngapunten nggih Mas ya. Ngapunten saya sing ngapunten. Ngapunten. Astagfirullahaladzim. Aja sembrono patak cem. Anu sampurna mil purun sampurna. Sampurna mil kersa. Nggih. Nggih. Tuku, tuku. Ora kene. Pangapunten ya Mas ya. Wong yo jarakan neng panggung ya Mas ya. Iki mung paribasan ki mung alah-alah Mas. Neng panggung jarene milik umum ngono kae Mas ya, sepurane Mas. Apa? Maksudnya milik umum? Untuk umum. Oh ngono. Menghibur untuk umum. Oh iya. Gitu Mas Mas ya. Bener-bener. Dadi totalitas ta Mas. Sepurane wah iki kok kelakon aku di WA. Di WA MTM ngono. Ya nek nek kok ngleling. Yo ra wedi piye gedhe kono kok. Aku dikempet tok ae wis mateng aku. Heeh. Sing slendro genti ya. Caget. Apa Mas? Podang kuning. Podang kuning iki manuk. Surumbung. Ya iki wis nyawer 50.000. Ya. Maso. Rekening. Rekeningku dhewe. Ya iya. Podang kuning. Podang kuning. Manuk sing rupane kuning slerete ireng. Ireng. Ya. Regane 15 teko 20 juta. Weh. Kuwi manuk apa? Podang kuning. Oh, podang kuning. Sing 30 juta teko 40 juta murai batu. Murai batu. Heh. Manuk iki dhewe ana manuk iki sing sekti slulup ning banyu 10 jam ora mati. Loh, iki manuk apa? Manuke wong gogoh wedi. Manuk. Heeh. Iki biasane rak cilik terus iso dadi gedhe. Heeh, iki. Ning iki enak, manuk iki gedhe terus dadi cilik. Iki manuk apa? Manuke wong gogoh wedi. Terus nek manuk iki suarane lak cecet-cecet. Iya. Umum. Ning enek manuk iki sing suarane aduh, enek. Manuke sapa? Manuk kejepit lirikan. Iki lak manukmu ta? Coba den Mas, engko Mas. Ngagem bawa panjenengane ketan bagian Mas Yusuf. Lah ya, aku seneng ketemu jenengan iki kok. Seneng ra dicak. Saiki los. Ngagem bawa. Ngagem bawa ra melu.
Kang Mas. Nadian, kowe ngopo to? Nek omongan rada banter. Iya. Kupingku sing tengen bosok, sing kiwa ana omongan iki. Amit nyuwun sewu, bosok tenan. Bosok. Alah. Ganggu wae. Ora yo, nek cedhak aku ki aman. Nadian wujude mung peksi. Bu guru, Allah gayane. Kiu kiu. Kiu kiu. Bojoku ora sanga nok kuwi lho. Sopo piye? Kuwi mau. Ngene. Nguncalke mic ngene iso. Kuwi nguncalke sertifikat nang gaden wis iso kok. Akawe talining tresno. Iki mantane Mas Galih sing nyaron kae Kang Jare. Sapa? Sampean ku lho. Aku. Heeh. Waduh. Iki mantane kae terus entuk iki. Heeh. Akhire engko wah, suwe-suwe tekan iki lho. Lah kan lakune mojo ngono. Iya, coy iki mbahku. Ora masalah. Mbok liyane ngono mah. Malah anteng garek ngenteni tau turune kok bingung. Alus manis tur merati. Jiwa itu non. Aku merem-merem. Penghayat. Iya. Wes suenggon kulelana. Golek si podang jenang. Nah, kita enek WA Mas Gareng. Terus mendi? Saka sedulur kula apa ndringo bantul mriko saking Ki Waluyo Asmoro iki lancar mantap sukses selalu dari salam budaya njaluk lagu mengko iya heeh iki di WA piyai kene Mbak Kumalawati we lah gadah nomere salam saking kula Mas sama dalangnya Ding Mas oh nggih iki salam ku aku iya. Oh oh kula ya entuk WA iki apa Eko tumekmu. Oh telepon. Tutu kok nang yo Mas. Mas. Eh, sesuk batal. Kareng ayahe. Ngopo-ngopo? Ngopo wi? Mas Kareng. Pak Jokowi, Mas. Pripun? Pak Jokowi. Pripun Mas Jokowi? Sesuk ngajak ketemuan. Ora. Nggih. Jokowi Narno lho engko dikira sapa? Wong arep ijolan ban kok. Sampeyan yo sembrono. Jokowi Narno. Tipel bojone gak sampean sing ngangkat iki kepiye? Ayo geser. Iki mau bojomu to? Heeh. Tata sik. Ayo. Kok sik lagi karo aku? Ya. Penak-penak. Apa orang lagi remet-remet. Siapa yang ngerti bojone to? Piye? Guwing. Hooi. Alus manis tur merati. Aku kesel karo Kang Gareng. Suwe nggon kula lono mau wis ya, kata-katane. Kene yang nganggo lali. Goleki si podang jenar. Ibu rasa diajari to Mas iso iki eskar lho Mas eskar lho Mas nek ora percaya ngajak dagelan liya kono ya percaya percaya piye Mas iki mau piye nggon iki mau piye Mas aku lali nggon iki mau piye ibu nah ya nah maksud iki kurang leleng-leleng ngono lho yo lamet kok asline lali tenan aku sumpah iya entek nek Ibu bunga ing atiku iso nyanding dati sulinge metu suling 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 endi kok pecah keringe tombol
Cakaul lah. Iki jan kebejan aku awar Mas Gareng. Lah piye, Bu? Mengi kuncut kumat. Gur awar. Lah ngopo? Ora diwori. Ki sajake iki guyon lek, guyon lek. Guyon ngono serokomu mbok ceceki ngopo? Aku muni ngono langsung agak ora dicecek, Mas. Guyon, Mas, alas. Kanca-kanca. Kulo kan aja kemaki-kemaki to. Ngono langsung minggir dicecek rokoke. Ora ra tenan, sumpah, sumpah tenan ora ora. Bener ra iki. Kirani ta? Lari ta? Kandani mengiku kumat ke kawar sampean ya. Mengine kumat? Batuk pilek? Minum biomoringa. Eh, ngamur. Eh, kae to. Iklan. Apa? Baru kalpanak. Kalpanak. Ini tuh Mas, irung panunan. Bila tidak sembuh, minum rodakol. Ngapain nih toh? Ngawak mungkin ya cilik neng ceplos barang-barang. Nek panggung kok yang lompat neng kali. Nah pinter. Balenol, balenol, balenol. Awi. Balenol melompat eh. Ngini lah. Ya. Ya, pinter ringan-inganku ye. Makasih. Aduh kejegur Mas, kejegur kali Mas. Makasih. Yuk. Eso awan kata-kata nih ngunu ya. Ngeleki Mas, mau orang sempat lali tuh Mas. Yo ngalah. Eso awan nih ngomah wis ora kerasa. Luyuran anggule iseng tak sayang. Meter-meter apa engkanku ngelai. Karena kerasa esok awal nanti mengi. Iman-iman nyenyak niamkan Ikilah, ikilah.
sampun katur. Ge, matur suwun. Mas, bojomu tak balekke ya. Wis. Wis aman ya, Kang. Aman, Mas. Ora kelong kok, Mas. Ora gur kulit teh kok. Aman-aman. Nembang meneh ya, Kang Gareng. Pokoknya tak gelontor tembang. Iya. Ora apa-apa. Ayo nyambut gawe ra mesti. Ngunjuk-ngunjuk sik, karo disambi kuwi panci tangane. Iki tekan rondone saiki. Lah iki. Janda semakin di depan. Ning kudu janda pirang lho, Mas. Mboten mung pirange ngendi? Pirang dina? Iya. Bu sinten wae, Mas? Bu Tarni. Iya. Bu Tarni. Mm-hmm. Iki ya kanthi jumeneng apa ka anu cekap lenggan? Ayo jumeneng ngono ya. Oh. Iya. Iki lemrene karo putrane. Iya. Wat putrane. Sing ngenang. Sing pojok kae lho, kenang kae lho, kono kae lho, kae lho. Nah. Oh, nek kono. Bu e, Mas. Sip, sehat ya, Mas ya. Wah, jan. Kenongi tenane kaya kaya duwe kos-kosan dhewe. Lah iya no, kontrakan dhewe, perumahan. Ya, Monggo ibuke ingkang ngenong. Bu Tarni, ayo sepati ya. Geng dalu Bu Tarni. Cie, cie. Nanti kagungan garwa dereng. Terus pundi? Nanti kagungan garwa dereng. Ketingale pripun? Kula mboten sok ningali sinten-sinten kok. Terus pundi? Kula mboten saged ningali. Umpami kula dereng ndek bojo, kula mung takon. Mung takon tho. Kaya entit tae. Badhe leres nika pengenong putranipun? Inje. Oh, asmane sinten? Damar. Loh, Damar. Iki bapak, Le. Ora mbok omongi oni. Sebulane to. Damar wis gedhe saiki. Saallah, Mar, iki Pak Le. Omegon sing jenengan iki kok malah ngetokke sing ora duwe rasa tanggung jawab. Lah ya sepurane wong tak goleki alamate ora ketemu alas saiki wis gedhe kaya ngono. Bapak Damar. Tak dung. Bapak Pocong. Bapak Gareng. Dadi ya mula jebles tak sawang-sawang kok kaya aku. Napane sing padha? Heh, napane sing padha? Pakulitane. Ayo ta. Nek iki kulite apik jenengan kok kulit mlinjo. Ning kabare kulit mlinjo. Kamare piye? Malah iso doseng-oseng. Mboten napa leres iki kula omong miterang kemawon. Napa leres menika single parent. Oh iya. Nggih. Cepi amit Bu. Telapak tangan ingkang kiri. Amit nggih, amit nggih. Ampun sing kanan, sing kiri mawon. Soale nek sing kanan kan kerep berbuat tidak baik. Nggih sing kiri nggih. Heeh. Assalamualaikum. Umur 70 leres nggih. Nggih, leres-leres nggih. Pipis lancar nggih. Nggih. Tenang. Jenengan wis ketemu jodone, Bu. Ora suwe. Lho, wonge pupuran putih. Ngeser. Oh, nek pupuran putih apa kudu aku to, Mas? Heeh, iya. Kudu jare paranormal sebenarnya normal. Kudu. Abnormal. Abnormal. Ning nggon pipis lancar apa bener to? Pokoknya telu mosok raketan siji arep ora bener ya, Mas ya. Ha iya. Kayak wong sehat yo ngono. Ya, nembang apa pipis? Alah. Nembang apa kok nembang apa pipis? Damar Pak Ele. Ku dihampirke ya, Le. Nek kula mboten nembang pilih pipis pripun? Heh? Nek kula pilih pipis pripun? Loh, lah pipise dhewe apa diterke? Oh. Kalih jenengan. Di heh? Kalih jenengan le pipis. Ditatur. Omonganmu ra menak. Aku kok natur Bu Tarni.
terus gue ben resik pipisnya terus tak ngenek-ngenek kayak omonganmu lho masih genah ini jenengan kok saya lho orang normal toh iki lho bu mas aku kan natur sampeyan nih lho lho apa-apa piye mas lho apa-apa nek gelem engko malah ada aku iso kuyuan dhewe malan kok ayo arek nembang apa putar sing slendro siki gubuk asmara iya gubuk asmara utuk aku ora ndek kenangan nok kurang ora guna katokku kae ringgonmu ngono tuwuh damar katok sing enek tulisane SMP Muhammadiyah Muntilan kata olahraga ya lo nembang sing alus-alus wae ya apa ya gubuk asmara ki alus kok Sri Uneng ya itu Sri Uneng kula iki Parandha ge ora iso joget kaya iki ora san joget kowe meneng kok tak jogeti kowe meneng sakone sing penting kowe ora nguyuh ora ngadeg ngene tak jogeti kowe Ayo ya. Pun sak karep jenengan arep joget karep ora karep. Seruning Mas Nikatu. Yeah.
lho nggih. Bapak kalau anak-anak lanang lho. Lah. Iya. Bapak le. Telepon kok ya. Sesuk njaluk sangu le. Iya iya iya. Kok nek medun dicekel. Tak sangoni. Anak iso neh ngabari to. Terus mbok akokke sapa deke? Bapake sapa? Layak kok ya persis ya. Iya. Kowe nek ngomong tenan kok. Nembang ya Kang Gareng. Apa le, Mar? Ya wis neruske lakon Kang Gareng. Ora wis nembang Kang Gareng. Ora neh. Eh? Ora mboten mleh. Ampun. Ya neh ya. Neh. Sak neh ya. Iya. Kabeh sinden semene ngadeg. Iya. Oke. Lewong. Oh iya. Cindu lupat monem. Kang Gareng sing ning ngarep. Ngarep dalan mriku apa? Ora maksude sing mimpin goyangane iku. Oh. Hehehehe. Ayo ngadeg. Iya. Ibu. Ayo demedrun. Iya. Sepot-sepot. Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Mbuh paspor arti ya. Bio morenga. Pil kita, Mas. Senes beli kita. Pil kita. Ya nah, tas beli kita. Gambare praombyokan. Ya. Yo lewung. Eh, siap grek. Setengah lencang kanan. Grek. Kamu sana, kamu terlalu mentiung kamu. Kenangin nanti malah kaya cagak gendira ngono. Tegak grek. Sikil kiwa maju sedikit. Sikil kiwa maju sedikit. Kel ngensul. Sikil tengen nusul. Ngan wa kok ri. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Ngan wa ruk. Ruk kong. Karena ruk ini bokong. Tangan kiwa garuk-garuk bokong. Karep mucoh. Siap, lagunya Lewung. Lewung, ya. Oke. Menghadap ke sana. Siap. Mas Gareng di depan. Ya. Depan ban. Pengabutan ya Mas ya. Bisa. Nang kanca Mas Ajeng nganti rusak sing seduluran kok. Iya. Ayo Mas Gimbul. Anu sing
mimpin gentenan mas. Oh iya ya, oke okay. Ya. Yuk nomor satu. Aku. Oke okay. Aku di bawah. Ya di bawah, aku di atas. Oke okay. Ya. Kok iso ngono ya. Terus sih, besok biar terus lah, ya tenan toh. Apa mas? Ora rapet toh. Oh. Meringke lireng lo mas. Bisa nggak kayak itu mas? Waduh penonton toh ini. Mengkelah. Ya. Sep. Sabdo. Kau ini tuh gue pemik. Sabda penari yo sabda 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 gogrok kabeh nek kowe mas. Mana truk. Rapet-rapet. Gogrokan. Soale aku kadok training SMP Muhammadiyah Muntilan. Katok training. Ya. Ya, ayo. Yo parkoe, parkoe. Parkoe. Arepe nganti marepe. Padha rono. Rono. Oke, Dek. Piye? Batin. Ya wes ini baik. Ya. Abi. Ini baik ya. Ya lo ya. Nek kira-kira bingung. Melumah baik ya. Ayang ayang. Satu balita. Hey!
Silakan nggih Kang Gareng. Nggih Mas. Nah iki nek gojek iki nek kokean yo apik, nek mung sithik cara dene wong Madang yo ora wareg. Sik-sik. Nek wong Madang kokean yo malah mutah-mutah. Iya. Kok diam? Iki bapak lho. Panjenengan lajengaken monggo. Nggih, monggo anu matur nyuwun kaliyan para warga. Iya. Kula. Kula mung limbukan tok to. Limbukan tok to niki kula. Oh tekan gara-gara to? Mboten. Hooh. Hooh bae. Wis kena lu guys, tak terus silakan, Sir. Iya. Oh limbukan. Oh nggih. Sukses untuk warga masyarakat Ngargo Tontro. Iya. Gemah ripah loh jinawi. Nggih, amin. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Murah sandang, murah pangan, kebak keselamatan sak dengah papan. Amin. Amin. Rahayu, rahayu, rahayu. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. Matur suwun biasa. Iya. Matur suwun Mas Mas. Ya, tak neruske lakon sik ya Kang Gareng. Iya. Engko gara-gara kula ya ketiya. Ayo nduk teruske lakone nduk. Iya. Ya, dongake para pundhendhalang sike. Oh iya. Khususane laruhi Kanjeng Nan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pundhendhalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya. Ayo teruske, Mak. Ayo. Tansah marapamoreng sapa. Sinuk maya winahya ngasepe sinimpen tolong kalbu. Pambukaning marana talen saking liya playape ngaluyup pindhop sating sumpena sumusupe ngrasa jati wong tan kawusa manjing kanggo pecanggan sang arup progado kocapul kesemanten sang raden sedewa melajar melajar wonten ing tapel wates negari ing amarta niki semanten den susung dening satu ing randu kumpul kalian satu ing ndrusa geni
Are ki sang Bambang wis sanggrihan Bambang Antasena pating bleber pating cokot kaya banjur bleber ning narata.